Sing penting laris dagangane sehat awake. Lah sing model laris ki sing ndi? Iki. Apa? Iki tak paketne paket ruang tamu, paket hemat ruang tamu. Tak wae kursi sudut siji bagongan kaya ngene iki. Wis eneng ukire dhuwure. Nah, iki ukuran 2,50 meter kali 2 meter. Bahan full kayu jati. Asli full jati apa kan? Full jati nek gak jati gak sambut tuku. Terus Sing- kaya apa neh ngo? Sing nomor loro lemari gerabah, Mas. Tinggi hiasan ning ruang tamu, ngendele souvenir boneka gerabah cocok. Iki tak sepilne barange. Endi to? Lah iki lho rininya to, Mas. Kene lho, Mas. Kene. Lah iki lemari gerabah 2 pintu sistem knockdown. 3 pintu iki ya? Heeh, 3 pintu. Dadine iki terbagi menjadi 6 pintu kabinet penyimpanan. Nah, bawah 3, atas 3. Ini Mas, bahannya full jati, Mas. Asli Bahannya full jati. jati kaya niki. 3 pintu dhuwur ya wis dilengkapi karo ukir, dihiasi karo ukir. Iki sistemnya knockdown, Mas, kaya ini lho, Mas. Wis bengkak pasang iki ya iki. Iya lho. Oh. Dadine nek umpama kan biasane nek omah kawak dhuwure pintune cuma 2 meter. Lah berhubung iki lemarine dhuwure 2 meter 20, iki tetep bisa masuk. Aman. Paman ya iki ya. Loro kuwi tak kei rega 5.800.000 ya, Mas. 5.800.000. 5.800.000 wis teko omahmu. Gratis ongkos kirim intine seluruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Kuwi gratis ongkir. Lah bayare? Bayare engko nek barange wis teko, dicek sik, lagi dibayar. Bayare cek udah ngono lho, Mas. Kaya cah nom-nom dodolan zaman saiki ngono kae lho. Cara pesene langsung japri nang nomor pemesanan ning bawah bio profil. Arthur Mebel ya, aja lali. Arthur Mebel. Lah aku langsung japri karo aku dhewe. Video call oleh. Delok barangnya secara real apa detail oleh. Bebas ya. 5.800.000 tak wae loro. Iki lho, barangnya full kayu jati iki karo kursi.